niku wonten mriki kan sampun wonten paguyuban tembang Mojopat. Nggih. Lah niku asal usule dos pundi, Pak? Asal usul. Nggih, ngrembakanipun Wah, saderenge. sik asal nggih nun sewu nggih, Mas. Nggih. Lakon kula niku pun mboten karu-karuan, Mas. Nggih. Saya tuh, Mas. Yo nek kepengin belajar iso ngantos dugi pundi-pundi. Kula ajar kula rumiyin niku wonten Dayeng, Dusun Dayeng, lajeng mriki bubar, lajeng kula ngremet ngidul-ngiten wonten daerah Blitar. Oh, Blitar. Wis napa entene nggo sapriki. Terus kula niku gabung Blitar, Mas. Kok ngaten, keluarga diri dereng timbul. Kula ngantos dina nggih, Pak. Kane warga Kediri Pak Bukori napa sampeyan ki warga Kediri kok nyang Blitar kula ngene. Ngeten lho, aku tak sekolah, tak belajar pengen iso. Ya menawa besok nek aku wis iso kuwi oleh-olehku kuwi nek wong warga Kediri ki padha gelem nyinaoni ngoten. Dasane kok pripun? Pak Hadak saking klen mepen nggih pun Pak Sanggem pare pun ninggal situ. Niki ana kula mboten duwe penerus niku besok pripun? Ayo Jawane rubuh to, Pak. Nggih mboten. Rubuh sing rubuhne sapa awake dhewe. Nggih ta? Sing rubuhne sinten awake dhewe. Anu ngoten niku mboten saneng ngaten mboten. Nggih sak gaduh kula sak saged kula. Untuk gendong sewu ya, Mas. Kula ki ming lantaran nembang ngeten niki Mojopat napa ngeten niki. Nggih kula piyambak ngrumasani wong mendu, wong kudu boten. Ning nyatanipun kata sing do seneng. Nggih. Ngeten wong ura-ura niku wong susah napa wong susah? Apa wong seneng apa wong napa nggih? Ura-ura niku. Ah mestine sing katan niku mastane wah kok yaene ura-ura kok ayemen nggih. Rerepen ayam, rengeng-rengeng ayam. Mulane Pak nuwun sewu rumiyin para kuno. Nek mlaku dhewe upamane apa kuwi nek mbulakan, apa ki ngiwati alas ya karo rengeng-rengeng. Niku kanggo batur. Niku para kuno. Ane mboten anu kersane wantun. Nah, niku karo ura-ura, karo rengeng-rengeng. Ngoten. Niki para kuno ngoten niku. Wah, kula piyambak niku matur sanget iki. Ngaten iki matur sanget. Nggih matur nuwun. Nggih. Inggih, Pak. Niki badhe nyuwun pirsa malih madegipun paguyuban sakmenika kalau wae jenengan ngendikaken gabung kalian Blitar menika kegiatanipun menapa kemawon? Nggih, anu nggih. Ya sebagian niku sedaya ming ajar. Nggih. Nggih, belajar Mojopat. Napa wonten rutinan? Wonten Nggih. Pertemuan ngeten. Sanika ngaten nggih, Mas. Nek wonten pustakaan niku malam 17-an kados karo malam Jumat niku. Niku kok ngaten, rumiyin niku wonten dinten malam Jumat pagi. Nah, situ wonten malam Kemis Pon. Lajeng mrika dipun le wonten dinten maleme 17. Kok ngaten kula tangket kali toko. Lho nyapa Pak? Kok dideh ngene lho Pak Bukori. Tak le ki njumuk 17-an kemerdekaan. Oh, ngono ya wis. Lah apa niku udah sami bingung. Mergo pripun wong tuwa-tuwa kan mboten ngerti to Pak tanggal ngoten-ngoten niku. Bingung. Lah kanten anak dina. Ngaten. Lah iki pripun Pak? Napa? Kok dilih niki kan? Nah niki mungkin anu mawon, mungkin waktu kula awur karo toko-toko tak takon. Nggih. Ngoten niku jebule mendhet kemerdekaan. Ngaten. Nah, niki kula pendhet berawal malam Kemis Pon. Di niku wiyosane Bung Karno. Niku wiyosane Bung Karno. Mengkana ingkang sapriki nggih taksih kula luhurke kula agung-agungke Sang Prokamator. Mungkin nek mboten kula ranjeneng agungne sinten? Nggih. Ngoten nggih ta? Ngoten awake dhewe wis
wis merdeka lho. Kok lali karo sing merdekane kok ya. Lho iki mboten. Nggih. Ngaten. Wasi lali yo. Ya wis nemen dah ngono kae. Mana kane para winasih di sarap enek tembang niku kesane dimireng. Kesan dimireng iki. Resep ana ngoten niku. Nek biyen niku kula sik sekolah tahun 57 nggih niku dina 1 kados sekolah siang niku ditembangke. Mungkin mboten ngoten didongengne. Nek biyen ngoten. Saniki duka. Niku kurang bisa ngoten niku dose sumerep. Iki ngoten niku. Nggih, kados kala wau ingkang jenengan ngendikaaken caranipun jenengan anggenipun nglestantunaken rembahakaken tembang macapat niku kados rutinan kala wau nggih Pak. Nggih. Menika menapa ingkang dados Alangan. alangan pepalangipun panjenengan anggenipun nggih niku wau ngrembahakaken tembang macapat menapa saking minat utawi saking minat tiyang napa anak muda ngeten niku. Nggih. Apa kirang dateng tembang Nggih. macapat niku. Ngaten nggih Mas, sedaya niku asal kromastani ming Gusti piyambak. Mengki sing nimbulne Gusti. Kula lan jenengan wis sak drema. Ngaten. Ngantos kula wingi dalu ngaten. Ngene iki ngene lho Mas. Pripun Pak? Kaya awake dhewe nek ora ketitisan Jawa sing tenanan ora gelem. Ngrungokne kuwi lho moh. Wah nggih Pak. Ngrungokne kuwi lho. Terus sing kaya ngoten niku. Mana nggih rangka banget. Rangka banget. Niku sambene kados sak sebit. Kados sak pawengkon Kecamatan Mates. Nggih nu sewu kok kula ngagungke kula mboten nggih ming kula dhewe. Yo sing kaya ngoten. Angel sanget. Saiki cobi wonten situs niku awet taun alip inggo samriki wangsul malih kehe. Pun meh 9 taun. Setunggil mawon mboten enten sing nyedak, Pak. 9 taun. Cobi sing sak monten niku. Ora ngono ki ya wis kedah ngoten niku. Kamangka tembang kuno tembang macapat niku nata ati, ngulah rasa. Ngaten. Ati luhur. Nata ati, ngulah rasa. Ngaten niku. Nata niki, ngulah rasa. Kaya ngoten niku. Ngaten. Rasane ora rasa. Kita sik jandrane awake dhewe mlampah niku dereng sing mlebet. Anggo sing mlebet malih wah niki rada murid. Mangke ampun sumerep wong urip ki bae kaya ngene. Lakune. Cacahipun tembang macapat niku. Dalem? Cacahipun tembang macapat niku pinten lan menapa Oh, kira? kan wonten to, Mas? Oh, nggih. Kan 11 to. Nggih. Pindahan mijil. Mijil tegesipun nair. Nggih. Kita tegesipun nair. Kinanti tegesipun awake dhewe pun sampeyan niku digandeng dikanthi. Nggih. Nggih. Mana tembunge kinanti. Dikanthi digandeng. Nanti. Lajeng sinoman, katon jenengan niku suni sinoman ngudi kaweruh. Kita ngudi kaweruh golek kabisan pangeten kapinteran. Ngudi kaweruh ngedeng-ngedengi ngoten. Lajeng minggahipun Asmarandana. Asmarandana niku kepengin tunangan kasmaran. Ngoten niku kasmaran. Kan wonten ta kene. Mangkene baripun kasmaran niku Gambuh. gambuh tegese gambuh. Nak wis kaya ngono kuwi iso nggambui ati sing ngombro-ngombro, nah bocahane ning amung ati sing suci. Nah niku. Terus sing kanggo nggambui sing napa sing ngombro-ngombro kaya ngoten. Ngoten iki. Dandang kula tegesipun
awis rumangsa ngrasakake kenikmatan legine gula. Dan gula. Karena wonten mriki napa enten Pak mungkin sedhik kula mawon. Durma tegesipun ampun wancine ngundur saking kahanan. Mungkur. Nggih. Alam dunya. Didadani durma. Ngoten niku. Ajeng pangkur nika ampun meh ngungkurke kahanan jagat. Nah, ngungkurke napa? Mana wong ninggal donya niku siji ngungkurke sinten? Ngungkurne anake niku bujeng ngungkur-ngungkur. Anake ngungkurne katresnan, apa anak putu apa warga. Niku telung perkawis. Patang perkawis dinten. Ngungkurke katresnan, ngungkurke keluarga, ngungkurke tangga teparo, ngungkurke kahanan jagat raya. Sekawan. Kuwasane pangkur. Megatruh tegese antarane roh niki sukma antane pun pegat mesane megatruh. Nah, tembang megatruh niku nggih harus sanget. Marmoduta ning yang wus niki rampung wayo tinimbalan nuli bali neng ngarsa yang agung ninggalke donya puniki rogong pinakat awan roh ngoten niku tadi dipeskan ngoten. Nah, mungkin ampun pocong ngoten. Mila lamun wong lena raganya suwung koncatan rohiro arsa sowan mring yang suci rakanira bali mule asaliro jadi muga awake dhewe ragane niku saka bumi saka banyu saka angin saking geni waduh Nggih. Dados ngaten Pak, napa saben tembang maca pat kados pucung menika suraosipun utawi isi cakepanipun tembang napa kedah jumbo kalian tembangipun? Ngaten. Pocong niku wani-wani. Wonten wani-wani. Nggih ngaten Pak nggih. Ilmu iku niki. Nggih. Kelakone kanthi laku lekake lawan kas tegese kas nyantu sani setya budya pangegesing tur angkara dadine wong golek ngelmu iku kudu kanthi laku kudu iso mbondo sing pikiran ngombro-ngombro mergo napa niku cita-citane kekarepane pengin sentosa ngaten kudu iso mbondo pikiran ngaten malah kudu nyawiti ngoten niku manon nek wonten sinom ing nika napa Pak sinom nyamat nula dolaku tomo ngaten kumprape wong tanah Jawi terus awake dhewe niku wong napa Jawi wong agung esi kondo sing wastani wong agung esi gondo sing ngasani gondo niku sing pundi gondo niku swanten
arum. Gondo arum. Kita niku nek gondone arum luwes kawas gandes kan kathah sing ternyuh nggih. Lho ten gondo niku suwanten. Engko apa gandane sekarang mboten gandane kan mboten ya tani gondo niku isih tembung suwanten. Nah, ten adine kados sang Panembahan Senopati kan nopentene sing kados ngoten. Niku wonten Wida Rama. Ten Warangan Datama, Sinom, Pocong, sak pitulute napa mangken Gambuh sak pitulute. Dening Sunan Giri Kedaton. Niki. Kinanti dikarang dening Sultan Hadi Heru Cokro. Gambuh dikarang dening Pangeran Nata Praja. Dandanggura dikarang dening Sunan Kalijaga. Mas Kumambang dikarang dening Sunan Maja Agung. Durma dikarang dening Sunan Bonang. Pangkur dikarang dening Sunan Majapada. Megatro dikarang dening Sunan Giri Parapan. Pocong dikarang dening Sunan Gunung. Menawi mijil kaliyan Sinom kawan ingkang karang diri. Mijil Sunan Geseng. Dandanggura Sunan Kalijaga. Ana penjemas kabeh iki. Wonten Dandanggura. Lamun sira ambekuru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sateng ati ing hukum ing ibadah sateng ngirangi syukur antuk wong tapa ingkang sampun amungkur tan milik paweng liyan iya iku pantes guranana kaki sataning kaweruhana dosen awake dhewe niku nek pengin sinau pengin belajar sing ngeten nggih sing saestu golek sing wong nek iso wong temen sing wong jujur sing sakmene niku ora ana tambah malih nek petuk sing wong seneng apa-apa poso tirakat niku lire apa ya ben ketularan lho ngoten lho upamanipun nek sing kiai yo sing tenanan upamane sesepuh yo sing kenek sing disesep apa eneke lho nggih ngoten Pak nggih upamane teng pemangku yo sing tenanan pandhita yo sing tenanan ngoten niku ulangane pelinge njeng Sunan Kalijaga ngoten nggih yen ngelmu niku angele nek pun ketemu angele napa bendina lek njangkah niku lho angel nggih samarak kleru ana ngelmu iku kelakone kanthi laku naraku wong tapa niku ring pundi apa wetenge luwe ngaten mboten pinter ngraji angin pinter newu segara nek tingkah lakune mboten bener tanpa guna nggih nah niki mulakno wong Jawa sandangane niki aja mbok tinggal tata kramamu aja mbok tinggal sopan lan santunmu nah niki ngaten mano nek wonten wayang nika lho Pak Begawan kan pun nyabda di pernah kutune pripun ati-ati aja kali nggih teh duga-duga aja digawa kowe mundur pitung jangkah aja pisan menora sejamu ben katekan ngoten nggih nika niku ture Pak Dalang ngoten nggih
Amin. Jadi kan tadi lah.